Menu sarapane sambel blimbing, cemeding godhong telo, iwake greh. Pertama iki ana godhong telo sing wis diramban terus tak kom karo uyah, bar ngono diombah sing ruwesi, dibilasi bolak-balik sampai banyune resik ngene terus digodhog, dikei uyah. Ora usah suwe-suwe, pokoke anggere medhuk ngono langsung diangkat, aja kemedhuken mari gak enak. Nah, nek wis medhuk ngene iki ditiriskan sik, jarno banyune mudhun kabeh. Terus ditinggal goreng greh, diwolak-walik ben gak gosong. Kuncine minyake panas, genine cilik, bar ngono diangkat. Lanjut goreng sambele, lombok abang, lombok setan, tomat ambek brambang, tak tambahi kemiri, tak tambahi terasi, digoreng sampai mateng, bar ngono terus diangkat, dekekne cowek, kei uyah, gula ambek kaldu bubuk, terus diulek sampai lembut. Kemirine rada angel garingen. Nah, nek wis lembut ngene iki, lebono irisan blimbing ula, kita kei loro gedhem-gedhem blimbinge, terus diulekne sampai lembut, blimbinge mbek sambele mang nyampur. Nah, iki beres, baru lebokno cemeding godhong telone sing wis digodhog mang, dekek gereh sing wis digoreng, sambel blimbing ula, cemeding godhong telo, iwake greh, beres yuk.